Dolanan saiki lur kaya manuk. Karepe wong kena ing omah kabeh. Tapi ra dingoni, mending manuk dingoni sing duwe. Lah kene tak kerja ra mangan. Kok ya. Urip enake kok ngene kok sambat. Kok sing fun. Lur coklatos. Bar poso klat 2 minggu ya ngene iki. Coklatos isine karak. Wah kena prank iki. Ora olah bersyukur. Ngamen katus sama belas untuk konsumen. Kayak konsumen sama utelang ya lumayan. Kayak kena dampak corona kayak. Malah ngopo ya ini mah diamen. Wong ngetik iki pengangguran lockdown kok mas diamen. Nah, tadi kita ini. Halo Mas, diamen. Ngopo ngamen iki? Tapi lek barang kok ngamen lho. Ya, gara-gara dampak corona, pas sekolah diprekne, aku disangu, aku yo ngamen. Kok penamen ngomong ngamen? Tapi ya gara-gara corona Iki iki. gak kopi kok ngene iki lho opo iki? Yo ngamen kok. Ngamen yang ini. Iki lho. Gue aja ngamen. Iki kan pendidikan ini penting ya mang corona ben corona. Aku yo kena dampak, aku yo nganggur iki ya. Jadi mending bisa aja mbok ini ngamen. Gue golek sing positif lah, gue ngaji ya apa-apa. Gue entuk dhewe gue ngaji. Gue ngerti. Nah, jangan main ya. Wes. Nah, mungkin mangan iki sik ora apa iki. Tenanan iki nah kita tenggo, kok pelatos lho iki. Tenanan iki. Pelatos. Parah. Ora apa wes. Wis sangu lumayan iki. Wes. Yo ya. Yo, nah, sok apa lho kowe? Nggih. Lumayan kayak 2.000 untuk karak. Oh iya benar. Jajan penting jauh itu. Harus makar itu, makar ya wae. Harus makar ya. Sama sih. Giro lupa. Zulaya. Opo kae? Ngok-ngokin tok. Ya, saya. Masih terngiang di telinga. Saya kali lang sama saya. Lang mo. Ito na kinakapon. Yo. Ya, awang turun sudah sih ya. Yo. Nah, terus nggak usah sah. Turun sih gitu kan. Dapat dulu. Aduh. Apa dah? Oh, ya Anto. Apa kamu? Oh, dia sih tuh perhatian anak sopo ya. Ya sih.
Jejak. Bilang jejak emu cah wah we. Emu patakalno penresano. Opo emu. Di mau. Bisa. Oh hilang ya? Perasaanku tak lurus sih. Coba sih tak bisa. Kamu aneh. Run. Jadi kon buat sampah saiki suruh makan balik ke ondo jadi karena habis garang ini habis rambut naik pakai Aduh, tapi melaku ngerang mati tanah. Aduh, kondoni lho, aduh. Jadinya lewat pinggir tuh cuman kok lewat tengah aduh, bolot nanti kayak pite anyar ki, kayak pite anyar kayak ibarat ibu aduh. Sok ngomong bar, anu ondong kayak ini sarungnya ondong, siapa sih? Iki metu saka geng aja kaya metu saka kamar lho, udah diustok ra dosa. aku kowe kuwi lho numpak peti ayaan ngebut-ngebuti jane nek opo kowe iki ha Aku ya cah-cah bayi kemo lho. Jane ini tau gak iman ora kecekel man ketok kowe neh lho. Dosa betul sop jane. ya kamu boya-boya Iya. Mau mesti apa udah silang aku kok. Aku pas posisi turun dibrosi ora trimo aku. Itu endi? Ndi mau bar arep kasih dong. Nah, tadi juga silang kuwi lho. aku ya kuning sawah Ya wis saiki padha-padha rene sak bali. Baline main dhewe esuk. ya aku tak gawe kan lagi balian Wis yuk. Bali kas tunggu tak bali nek mau. hati-hati nek dalan saya ayaan iso Mana iki nek bali mana iki? Aja metu saka kamar. Oh, sak budhe belas kok yang. iya siap